kanca-kanca, dinten menika kula Sheila Marta arep ngajak panjenengan sedaya kangge sesrawungan ing narasumber kita istimewa dinten menika. Sinden kang saged tembang Jawi kang apik banget. Yuk langsung wae ikuti kula kanggo kelanjutane. Kanca-kanca mesti penasaran kalih sinden niki. Kira-kira sapa ya? Nah, niki Bu Warni, kang saged nembang Jawi kanthi apik banget. Penasaran kalih suarane? Yuk langsung wae. Pertanyaan setunggal, Bu. Panjenengan mlebu seniman Jawi niku sampun pirang tahun, Bu? Oh, sampun pegang desa gangsal tahun, Mbak. Oh, nggih. Kalih nggih, Bu. Nggih. Sak panjang lelampahan panjenengan, kira-kira pinten tantangan kanggo panjenengan melestarikan tembang Jawi sakniki? Oh, kula biasane niku migunani soal media kanggo gawe konten sing ngangkat tema tembang Jawa, Mbak. Nah, terakhir nih, Bu. Nanging panjenengan saged nembang tembang Jawi kanthi apik banget. Sagedipun kula nyuwun nembang saking panjenengan. Nggih, saged, Mbak. Mau copat nggih, Mbak? Nggih, Bu. Nggih. Mingkar mingkurengo kara akarana karanan marati sili sinawang res mining kita sinapa sino karata mereka taraka pakaratine ngelmu luhung kang tumrap ning tanah Jawa agama hakeming aji sampun, Mbak. Wah, apik tenan suara panjenengan, Bu. Nggih. Ngrungokke banget. Nggih, matur Lan suwun. tembang Jawa niki ngandhut makna lan filosofi kang jero. Matur suwun nggih, Bu. Nggih, Mbak, nggih, sami-sami. Nah, mugi-mugi vlog iki dadi inspirasi bagi panjenengan lan sedaya. Aja lali like, comment, and subscribe lan pantengi vlog selanjutnya.